kula nyuwun pangapunten. Menika badhe nyuwun izin. Ana apa tali? Kok njaluk izin? Menika kula enten acara nang sekolah. Rencanane badhe tindak piknik dhateng pantai bareng kanca-kanca sekolah. Pak, Oh, ngono to. Riyane kapan iki? inggih menika badhe kalaksanaan sesuk dinten Minggu. Kula budalipun jam 8 enjing. Badhe bali ing sonen, Pak. Mbok apa nek mangkat? Arep wae. Kula badhe numpak bis rombongan, Pak. Kanca-kanca lan guru-guru mugi sami nderek. Ya wis, nek pancen ana gurune ya diangkat. Angin kudu tetep hati-hati yo. Sing tertib. Sembrono. Nek ana apa-apa langsung ngabari wong tuwa. Nggih. Matur nuwun saged. Kula nyuwun panganes sedheripun. Muga-muga selamat tekan Banyuwangi Bali maneh.